Salah iki karo Alexa karaoke iki. Ning kene iki. Ini iki ditelepon berdering, ora diangkat. Panangan ratoto, mungkin ngelimpek-ngelimpeke. Ini iki tiba iki aku pura ning ini paling dekne iki. Cara telepon meneh. Memanggil, iso ngono, bar berdering memanggil. Pancen kurang ajar iki wong lanang kurang ajar iki. Kurang ajar. Aku jaket sih lah, aku kok malah aku kayak ngepura ini seksi banget lah kemana ora toto ngono iki ora senengane ngelimpek bojone coba lo orang ngelimpek ke alah sangoni nah lah sih ndelok sih tak sini mesti wong ayu-ayu yang mata sih kono seksinya nih malah pura-pura makanya mbak sih harganya berapa sih ketemu wong ganteng barang tidak ketemu wong ganteng gitu Alexa karaoke ki Alexa karaoke ki karaoke sing apik jarine ning Magelang dan ini gila buka saka jam 10 awan sampai jam 5 subuh masalah tugasnya ora kesel kok ora turu barang kok ya Mas rambutnya biru kok sulak rambutnya kok sulak Mas sampean ngerti bojone aku Mas ya kayak apa ya Mbak masalahnya banyak sering kesini oh iya ini rame banget ya Mas ya sik tak golek iki Mas foto Mas ki sampean mesti kenal toh tapi hari ini belum datang ya belum kesini maksudnya mosok ya hari ini belum kesini berarti kerep nih kini Mas ya pernah kesini ya oh kerep Mas ya berarti ora kerja kayak kerja mesti rene iki dina iki urung rene Mas sampai kena pusi alah aku ora ndelok tekan jero lah gegeke ndelik sampean ngono wong lanang seneng sok ngono kuwi ngapusi kuwi tibae wong lanang-lanang senane kedokong kali wong kene ngono kuwi wong bagus masalah Mas bojoku tak ijol iki koyo malah ganteng karo bojoku alah mungkin tibae iki ning room 1 iki nggone wae apike koyo ngene mukane betah salah gedene ora umum ini ki nyedot dibayangke jagong kono kuwi joget-joget salah oh LC kene kan LC-ne ayu-ayu mukane kok betah kursine penak ki ini njuk masalah iki nyanyi-nyanyi ki ngene-ngene joget-joget mungkin tibae pamiti kerja ki ngene kursine banget ini nggo wong 20 ki cukup ki bojoku tak kon pindah kene wae lah aku gawe ngono ora aku gawe wong lanang tak gawe niki tibae ning kene iki salah nggone apik banget kok kek banget sebulane yo ini ki mbak sing ngene iki wong nemu wong ganteng bojoku tak ijolke malah sesan kawan no jadi ngerti ngene iki ketemu ngene iki ana wong ganteng sama bojoku tak ijolke lah gawe lanang aku pamit kerja tibake dene bulan ning karaoke ini ora ono ning ngono ora ono kabeh ngene ora ono kurang ajar wong lanang ora toto telepon ngene iki memanggil pancen kurang ajar ini iki tibake Mas Dul lah wong ganteng apa ijolke bojoku ora toto tunggu kene iki kurang ajar bari iki paling rene bari iki sampai yang ini aduh ini memanggil bojo ora gawe tak gawe tak ijolke sapi kan sedene meneh korban wong do korban ngono kuwi wedhus sapi aku korban perasaan dino nek dene pamit ora nglimpe lemah tak sangoni to mama aku meh karaoke alah nyotak duit balah ora karaoke kok le ngajar telepon ra iso iki dene kok tiba tekan omah anjing lawang ngono ki dadi kelingan Bu Siti gege malah karo anake Bu Siti anake Bu Siti kan yo pura iso kuwi maksudnya karo anake Bu Siti masalah sing diblak